Kita wong ngono kudu tumpang-tumpangan nek jejer ramon. Apa mulai aku gede. Oke lagine apa Dek Tipani? Ya. Kagem Mbah Darmi. Kalau ingkang ngersaken jadwala sampun samping gunung sampun. Mugi-mugi Mbah Darmi pinaringan kuat iman panjang yuswa. Amin. Tutup timomong putra wayah, tambah kuat ning ibadah nggih. Mugi-mugi rezeki menika berkah. Jenengan boten lokak ning tambah saya kebak. Amin Allahumma amin. Yuk, dikasih satu temang buat panjenengan semuanya dari BSA Indonesia.